Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, sugeng pepanggihan malih kalian kula Widianto Prasetyo Utomo saking Gikaji Njuwiring, Klasis Klaten Timur. Ing dinten menika Sabtu 21 Februari 2026 kepareng kula maosaken renungan sabda winedar ingkang piniringan jejer maknaning poso kanthi adhedhasar saking Injil Yesaya 58 ayatipun gangsal ingkang mekaten suraosipun. Lah apa poso kang kaya mengkene iki kang sun karsakake tuwin nganakake dina kanggo ngesorake badan menawa sira ndingkluk kaya glagah lan jereng bagor sarta awu sira anggo lemek turu. Apa iku kang sira arani poso nganakake dina kang dadi keparengi Pangeran Yahweh? Maknaning poso. Limrahipun tiyang nganggep bilih poso utawi siam menika nyengingi bab boten ngombe lan boten nedhi. Menawi sampun nglampahi ingkang mekaten rumaos sampun saestu poso. Inggih menika ingkang dipun lampahi dening umatipun Gusti ing jaman Nabi Yesaya. Umatipun Gusti menika tansah nglampahi punapa ingkang dados kawajiban agaminipun kalebet poso. Emanipun poso punika boten dipun sarengi tumindak ingkang prayogi. Pramila lumantar Nabi Yesaya, Gusti Allah melehake umatipun wonten ing ayat 3 ngantos 5 ingkang mekaten suraosipun. Ing nalikane sira poso, nyatane sira isih tetep ngurusi urusanira. Tuwin sira padha ngrasani sakaing buruhira. Sanyatane anggonira padha poso iku kelawan padu lan regejegan sarta kelawan ngantemi tanpa reringa. Poso ingkang dipun kersakaken dening Gusti inggih menika saestu ngasoraken diri wonten ing ngarsanipun Gusti. Tiyang ingkang boten ngasoraken dirinipun menika boten badhe gumunggung lan nengenaken kepentinganipun pribadi. Poso ingkang sejati menika nyingkur badanipun piyambak lajeng sumadya ngladosi karsanipun Gusti. Gusti Allah ngersakaken supados umatipun tansah andum katresnan lan ngudi karaharjani gesang kanthi nguculi blengguning gambek sia, ngudari tali-talining pasangan, ngluwari tiyang ingkang kaaniaya, andum tetedan dhateng ingkang keluwen lan sak piturutipun. Ing jaman samangke kathah tiyang Kristen ingkang nglampahi siam ing mangsa Prapaskah. Bab menika sampun ngantos kelampahan minangka formalitas utawi namung ikut-ikutan kemawon. Poso ingkang dipun lampahi kadadosna sarana nelekaken pamratobat lan kangge ngladi diri supados tansah sumuyut nindakaken karsanipun Gusti. Amin. Gusti berkahi.